Wis mangan dok sak petarangan tandangi din. Loh, eh. Eh buabone semene iki. Piye kok celingak-celinguk iki? Ya persiapan to. Wah, nek iki ya cilaka. Ngimpi apa aku kok dadi koyo ngene. Ya WL KWT JTL. Apa, Mbak? Walo-walo kuat ya telah. Jenengan maem napa ndok sak petarangane? Heeh. Sak teleke bareng berarti nggih. Heeh. Heeh. Omong teleke tak pangan mula kowe goleke arep mangan wis tak entekke. Ya. Niku ndoke netes mboten e? Apa ki maca? Ndoke jenengan pecah maling. Oh, kok ngerti. Sama pleketek. Wah, kulino mecah ndok ya. Anggih kulino, wong bojo kula keramanane nggih, Ndok. Oh, ya syukur. Kowe ra seneng, Ndok? Kula nggih, kala-kala. Wah, ya. Jujur. Aku seneng nek cah jujur ngene iki. Aduh, kala-kala ya cok ngletak ndok ya. Jot emosi ta sampean iki. Mbok yo sing kalus nek karo bocah iki sing. Iki ra urung yo kasar kok kontentekane nek. Kaya cita-citamu wingi kae lho. Iya sir kemono. Cari arep mbok pek anak. Iya wis tak pek anak. Kula anake jenengan ibuke. Lah iya tak kandhane to Tin. Wingi iki klesak-klesik karo aku. Nggih. Kira-kira iki nek Tatin ki rak tak angkat anak gelem ora yo. Terus? Lah yo kik takono. Piye, Mbah? Eh, Pak. Dari anak ya toh? Nyicilo pak saiki soalnya mbokmu ki loro-loronan wisan. Ora kok sik dipek anak ki maksudnya piye kok bareng anu kok mbokmu loro-loronan kok dadi lapor. Lah sing godhoke wedang ora ana. Sesuk nek loro kan ora iso godhok wedang. Eh, Mbak. Aku tak takon. Bapak ini mati kapan ya, Mbak? Oh, bapakku ora arep mati le. Lha piye? Aku arep mbrungsung. Ora usah dipateni anggere entupe ilang ora nututi. Heeh, gek entupe nggonen dolanan ya. Wong aku karo wong tua kok ora tur dilangin entupe. Lah wong sampean senengane ya gagah sing ora karuan nek Tatin karo tapek anak kepiye ya mbokmu. Lah kowe iki yo rumangsane ana to. Wong wis umur semono cetok. Lah nek jenenge ya bayi ora kok semene gedene. Lah ya langsung kena dikongkon timbane dadak dublak. Ya bayi kok tadi. Aku ngerti karepmu. Apa? Alah, wong kowe iki cara pitik wis ora diuritan. Sengara ngendrok. Ya kula dikon dadi kon ngendang. Kon jare kon mijeti, menpo. Iya, aku nyatu weni. Jajal tin nek dipijeti mpok dibejeti gondas kuwi. Mboten kula sing mijeti matane niki. Para sederek, para sedulur. Niki, nah, mudar ora kowe. Napa? Napa, Pak? Apik kok. Apik dasmu ya ora. Oh, diajungi bapak-bapak sih. Sik iki ayo nyanyi apa nok? Kowe nok? Ora, pokoke men dadah mataku sik. Ayo. Bocah kok sing dinceng mesti mata lho. Ah sampean iki ya plirak-plirik kok ya senengane. Lho, kuwi kok ya ngono, bojoku ya senengane kok ngutek-utek mata. Ora ngutek-utek, mau ngelekke. Ayo kene, Nduk. Napa, Mbah? Temokane wae beda ya harus iki. Piye? Nek Tatin piye, Mbah? Nyok, kon aku temok nyok. Kene iki lho. Nek Tatin piye? Eh. Lah iki jenak temok sedina iki. Lah piye? Lah iki alah, ini. Kok padake demok setrum no karo bojo? Mangsa aku kaya demok leres serit ning demok suwi. Selengat. Ayo nyanyi. Ayo, Nduk Cayu. Iki manyunan saka Pak. Pak Bidat. Pak Sum Sumarno. Napa niku? Sapu tangan tin dijoli padha-padha le cara bali dijoli arum manis bawani sik. Oh. Diselang-seling ya Mbah Halu ya. Nggih, nek selang saka besi, nek seling nek selang saka plastik, nek seling saka besi. Wis manuk cangkemmu le omong. Di selang-seling iki tegese genta-genti nang. Kowe iki soalé nek dijak omong mesti meleset. Lah nek ora meleset ora lucu lah dagelane sampean kan. Lah nek aku ki omong jujur ora ditanggap wong. Sampean ki kasane ya ora dong. Di selang-seling iki sampean ki dalang kudu dong aku ki dagelan. Di selang-seling iki maksudé gamelan cek, kok bar gamelan musik, bar musik gamelan ngono lho. Sabar Mbah, kok ndak gelis stroke lho Mbah nek nesang. Aku wis tau iki wis mari. Wis mari. Heeh, lek kowe arep ngrasake stroke kok piye?
Ya amit-amit jabang. Lah yo aja cok setruk-setruk kok kok gimana. Lah nesu-nesu wae. Lah nek omongane kuwi yo ora kepenak dirungok apa pokoke nesu. Yo ora usah dirungokke wong jenengan yo budek nah. Lah duwe kuping kok. Dasar iki kaya ngono kuwi, slenget-slenget kaya ngono. Wong karo aku nembung yo ndak bengok. Pripun nembung? Ayo. Kelepora. Oh lah yo. Cikok ke. Terus jenengan pripun? Ora. Kelepora. Ora wis tak golekke ambene bua ngono kok. Bocah kok ngeyele ra lok ilok lho guru biwak ngono ketutupan amben uga aku tulung tulung ora sudi aku ya tinggal ning yojo mbleder aku nono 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 kuwi diparitkan bawa niku sik Tin ya selang-seling kali sinten ha ora kowe dhewe hah kulo dhewe heeh pa kancane ya mbah. Wah iya. Wah nek Tatin sing ngejak terus wah iya. Nek bojone le omong atose ra jamak-jamak. Sik terkeke men lewat. Jenengan biasane gandul trek kok mboten gandul? Ora lah untuk ganduli no bisa. Biasane kok gandul. Ya kowe iki aja omong, kowe iki pinter banget menasake. Tahu ki nyami ane nak esok paslin awan sih teh oli mana ya aku yang mengentek keturan sampaian ke lo. Terus ya bener kau wetin budek iki. Lah ini jagongan aku neng ngomah kau arep mangkat layangan mampir gon aku pas suduan kau mak klap buer ngono aku nganti mencolot iki muni bledek saiki rindik-rindik ya. Ngelo ngepodo budeknya kok garap uang. Lah wong aku ki nyumet mercon semua niki nang ngandung duwur ngono iki. Apa to mak tik ngono iki ngene iki lho. Podo. Ora iso ngalahke lambe dagelan siji ki ra iso. Mboten iso. Iki upama entukno tak tuku kok cangkeme wis antin. Lah nek tuku cangkem sak drase aku ki mung bingung le raup sesuk. Mbak mana sandasnya nak boleh raup iye. Lah kok ngabari aku nang omah cangkemmu tak kopiok. Loh, leh cangkemku toh? Lah dipasang ngenti lah sampan es duen lo. Apa arep loro? Pas pas nanggon kamar mandi ini lo, ngarep kamar mandi kan enten. Enak apa nih? Enak apa nih? Boras itu. Wiki arep gawe dagelan kok tok kaco. Wiki gawe dagelan menta kaca nek sok coklate mbah tua malah sok heeh ya kubur kau kapok karo mbah wali ya kandhane kok ngeyel lah kok nek kowe lucu aku ora payu sesuk kelemahan ya aja dong lucu ta cah ayo ayo wiwiti meno meno yo aja weh ora aku ki ora arep ngapa-ngapa rungokno dhisik wah tak cempolo mudar kowe iki tembang kok. Lah aku ora nyekel apa-apa kok aja. Lah aku ki sumpah ora nyekel apa-apa aku ki. Tembang, Mbah. Oh, lah ngomong sik. Tak kira mengi ngaku. Ya. Aja terus. Ana ngantuke ra lagi lak tak mengi turu. Sari
tengah. Tengah tatulak. Nah, gini nak diuduti ya lambene meneng. Ngopo-ngopo kok ora kebeneran. Ah nek ora duduti ya omong karo omong. Lah kuwi jenengan sing biasane udut gumbel. Oh, kapan tak aku ngemping ora iki? Gumbel ya. Gumbel rasmu. Wong tak kandhane pengen udut pengen ngerokok ya ngeyel. Lah opo? Marai watuk. Ngene bayi ki ora udut kekel. Lah wong doh kono terlalu leh nyambut gandeng sedayu kok mangkat kong lipar tekan sedayu kok belas rangga udut bareng wis bareng dagel terus nyedaki aku rokoknya mas, rokoknya mas lah rak nyudo jatahku toh wow. Nah, kayo rata rokok kok lho, atau apa? Ijol ke mendrok biasanya ngomong udut gombal gombalnya tadi kita udut Sandang kalawan pangan lempas lempus kaya tobong madu kesmo iya iya bagian-bagian ini diri kok rauh oke, tadi ini muni ya iku bagian ini pun, tak udut ini bagian aku kok tadi lo lem barung jari iya, kayak telaten gak ngerti aku terang wong malek sabarana kancane mbah ora ketang meng ngadeg ora san joget rusake tatin ngadeg tok wae mbah sang ngadeg ora mbah wis ora iso tuwa sing ngono kuwi ya iya delok-delok mung kaya kuwas kae kelasut kelasut bali omongan kok kaya ngono apa aku omong apa e aku ya meng ngelokke kaya ngono kok tak tak iya mangga La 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 la
Sip. Tadi narep niku kae sing kepengin anu ora salaman sih. Ya ya karo wong tuwa iki salaman to Din arep kepiye-kepiye njaluk ngapura wong e mau matak-matake aku. Hah? Jangan ngapura ya Mbah? Iya, padha-padha. Kula matak-matak njenengan. Oh, iya. Niku niku matane enten ngono nih lodoke. Wis do dibola-bali ndak ketok elekmu. Ayo lho. Ndak ketok elekmu sik lho. Terus apik kula mbandingan. Lho ngono wit terus jangan. Wong arep omongan om lho. Wong arep ngomongan kowe ngolu barang-barang ngono. Alon-alon. Ngopo? Muni mlakune. Oh, sing muni kono ngono kok. Lah iya mlakune.